kalajengaken para kadang putra katreken adegan ingkang angka sakawan. Waroko sebetulnya Patih Sumobang menika patihipun Prabu Sumobaro. Patih Sumobang menika patihipun Prabu Sumobaro rikala semanten dipunoto sami lumampah tembung jiwa dening kadhi Paten Kadhi. Rekala semanten nunggal karep nunggal sedya apa ya putri Kediri yang jejulut dening Kusumaning Ayu Dewi Saka Langit. Patih pun Prabu Sumobaro Patih Sumobang hari kala sematan dipun utus sami lumampah tubuh jiwa terikat di Paten Kediri sakruhang lamar putri Kediri yang jaya jaluk dari kesumaring Dewi Saka Langit. Kadatos perang tanding perang bondo walawati kalian patih ujang ganem patih pun Prabu Klono Sewan Dono. Hei ha hei was hari kalau sempat nunggal karep nunggal sabyo lolo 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 hei ha ha os antara depan Patih Pujang Ganom kalian Patih Sumobang. Datang ke dalam lamun
Pan samar pamoring sukmo sinu manang winaya engasati sinimpan tlangeng kalbu pambukaning warana tarlin saking liyep layu ping a Sumeno sumosok ing rasa jati ayo, was, loh,
Thank you.
nyuwun tambah ing pangestu dumateng adika sami mugi para madang puter lega budaya kalis ing sabdika. Kalau sing sambil kalau